Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa ala halalaku wa ala ala. Semalamnya Pak Ben, kita sebelumnya apa ya? Selawatan bagi lima, gue itu tadi ngantuk. Jadi sepindah poso niku mang latihan gawe dhewe tangi esuk. Kula yakin awake dhewe iki nek ora poso niku arang-arang jam 3:30 tangi ketok arang-arang. Kira-kira wong semene iki sing nek ora poso kok tangine pendak esuk jam 3:30 separo rene. Tangi to? Nggih. Ana niki ki latihan. Kalau mau dahulu nih, kalau telat naik, aku nyetel 2:30 pun dulu. Ini ya enak kalau nyetel 2:00 pun dulu seperempat kerja nih, ya iya nih, enggak ini kok nyetel, ya iya nih ngono. Ini ngumpamanya yang nyetel telat, mesti ya nih yang telat naik, ya ini gue lagi olah-olah, ya rarah. Gue ngganteng sih ngotong, ini gue ngukeh. Jadi ya sebian gue ngukeh sih ngono, ini gue kurang masalah. Nah, mana enten sing jam loro punjul 10 kula wis nitel nang sakrumangsa kebrebegeng keganggu isih kewengen nggih kula nuwun pangapunten ngoten nggih. Ning umpamine napa kabeh beneran kok jam loro punjul 10 terus do tangi do tahajud niku matur nuwun muga-muga entuk ganjaran kabeh. Nah, ning aja kaya Pak Ben mau dadi terus kebablasan. Nyambat nak siam ngeten iki umpamane wis rampung darus apa-apa jam 09 jam 10 lak mangti lemah kon. Dadi turu risik niku sunah asal amprih iso tangi risik ijo salat tahajud niku turu risik nu sunah. Wis ora usah kudu nyetel TV, ora usah piye-piye. Pokoke lak mapan turu mboten mawon. Jadi nak poso ngeten iki aja ngasa dengi kelak waktu mergo niki sok bar bodho iki golek wektu sing ijabah kados wulan siam niku mboten enten. Mula yo nak kono televisi niku jane nggih nyuwun sewu karepe iki yo ayo do latihan tahajud bareng-bareng. Niki yen nganggre nyetel kaget tangi mungkin oh agak lekas e kowe nak wis rampung tangi mriyen neng. Dadi le tangi enteni nak wis rampung. Begitu serampung nyetel ngono ya. Alah isih sak jam neh wi eneng sing ngono ki sakan. Niku. Niku ora apa-apa jeneng wong akeh niku. Dadi mantang ya isih digunakake kesempatan sing apik wong nak bar subuh umpama nak arep turu nang masjid yo entuk ngoten mawon. Nek nak kaya ngono mo arep turu yo angel gitu. Delalah yo suarane yo apik, ndagel yo enjuk. Ngambaken ngeten lho Pak Bayan, Pak Sarek, Pak RW, nak jane Pak RT iku umpamane do enjo ya tak gilir. Ngopo? Kecamatan kula niku tak kira gur diundang biasa jebule kon ngisi pengajian. Pergantian camat niki kecamatan wis ganti neh camat anyar Pak Tugino jenenge. Tugino. Jenenge Tugino ndelalah wong yo ndek. Ipel-ipel kae yo pas men iki karo jenenge iki yo pas. Kula lek ngisi yo pena khairul ummah malakum bi akhyarin imamah. Api ing kawula, api ing umat iku gumantung ana apike al aimmah para pemimpin. Mula pemimpin iki duwe kewajiban nuntun kawulane nuntun masyarakate ora mung kewajibane kiai ulama mboten. Mula ya Pak Carek senajan semantan Carek niku lha ya isih pemimpin gitu Pak Bayan terus napa Pak RW gitu terus Lek Taslim ketua NU kan ngoten to gitu. Terus sing donjo khotbah niku kon ngisi napa nggih niku wau. Abdi ben entuk tuntunan. Terus cara kula sak rencang sing jungi sing ngeten iki. Terutama kula piyambak enjoh luwih ngati-ati.
Cara kula piyambak niku ngisi niku lak njuk kadang yo mikir, baik mena aku muni terus aku ora nglakoni iki kira-kira iku ditembak wong lak lho iso ngoten niku. Dadi iso geluwih ngatihan. Wong ki bener kaya ngapa? Nek nak arang-arang nuntuni wong niku pengati-ati niku njuk ilang. Apa meneh wong sing wis ngaji rada dhuwur niku kadang niku umpamane kabeh dosa nglakoni maksiat ngono iki wong manine nekat. Limune ngene iki, aku lak ngerti carane tobat. Ngono kuwi. Ha ben nak wong awam kuwi arep nglanggar dosa, ngarep tobat ra enjo arep apa. Lah nak wong pinter niku kadang niku ngoten niku. Wingi kula nggih matur ten para-para pejabat niku. Pejabat karo kiai kuwi padha-padha duwe kesempatan tumindak dosa. Tur gampang pejabat arep dosa yo gampang, kiai arep dosa yo gampang. Gur bedane nak pejabat ora ngerti ngelmu tobat, nak kiai ngerti ngelmu tobat. Lah sing iki medeni ndi kira-kira? Medeni kiai ini apa pejabat? Kiai ini wong rumong saya njuk tobat kok. Ngoten niku. Lah jenengan sing njuk ngaji iku dulu ngati-ati wong kuwi ngelmune tambah dhuwur, arep ngakali sembarang kalir iki tambah iso. Cara kula ngerti hukume Imam Syafi'i, Imam Hanafi, karena kali model poso iki saged to. Oh iki nyang bilali, iki anggere seminggu eneng tantu bisa seraketok. Berarti nek cara Imam Hanafi wis entuk mangan, ora poso wis entuk. Ngene iki lak yo engko terus aku napa lungguh eneng pinggir jalan terus lak madang ngono lak yo kira-kira iki yo ora patut ya itu. Engko dielek kowe ngaku benak lah iki miturut Imam Hanafi kena kok ngoten kok lak kena. Terus wingi santen kuwi ditakon yo wong. Pasal iki pripun hukume? Umpamane ten nganten anyar sasi poso, sengaja ora poso awet esuk. Kepengin awane kumpul bojo eneng sing takon ngono kuwi. Niku. Lho wong kira mesti kok yo nak nganten anyar niku lah yo pripun to nak nganten anyar ki yo ora iso model bengi tok ki lah ora iso. Anyar nak jenengan selawas-lawas ngono wis bosen niki. Niku takon ngoten nak mergo le pengin ngerti hukum mergo yo takon. Lah kula jawab sengaja ngono kuwi dusane dobel kula mboten. Siji tetep keneng dendha poso rong sasi kula mboten. Ping pindune niku rekayasa hukum. Wong iki persoalan awan poso langgar kaya ngono kuwi ora masalah sing niat poso utawa ora anak sengaja ora poso arep ngono iki dosane waduh kula mboten. Wah ngene iki poso. Nek salahmu lewe-lewe nganten lho ya sasi ruwah aku ngono. Nek nganten mbok sasi bodho aku ngono ben longgar aku ngono. Iki persoalan-persoalan padha. Nah, tadi gua niku turu sing risik, nggih salat tahajud ben iso. Iki gua tak ra maca niki sewu. Terus ketu tak bahas. Lha yo kitab ketu. Lha niku penting niku. Awak dhewe iki kadang iki njuk ra ketoke ora nuprok ning jebule yo. Nuprok. Ketuprok rek ketoprak kuwi lak bedane sithik. Jadi memang awak itu niku dosa sing paling cepat, dosa sing paling cepat kuwi ora liya nuprok niku. Wong nuprok kuwi lak ya ngapus itu ya lho ya. Lah sing batalke ganjaran poso sing sik dhewe apa to? Al-kadzbu. Goro. Lah goro kuwi lak basane kene lak ya tuprok niku wah. Tur ndelalah wong ahli tuprok ki nang ndi gampang dititeli. Begitu kono. Oh, ayo Pak. Oh, sing njuk nuprok ae ngono kuwi. Iya nek enten pundi-pundi niku jebule ki ya penak. Oh, sing gedebas gedebus kae wonge ya ngono kuwi. Niki. Dadi wong nuprok niku nang ndi-ndi niku dadi kondang. Ngoten. Ning kok suatu saat begitu dia jan butuh tenan terus dia yo perembah-perembih nyuwun tulung tenanan uang dia biasa alang kudu nang ngapusi paling kudu loro ngapusi ngono kuwi besok kira-kira ki dia iki mati ngono kuwi wong entek ana sing kok lek mati ngapusi ngono to wis kudu nang ngapusi kok
niki bayanten pripun niku. Lah saiki dikaitke kalian umure akhirat wau. Saiki nek jeneng wong gedebus niku kira-kira nak gres menit lega mboten? Mboten lega nggih. Gedebus ki ora lega nak gres menit. Lah sakniki mengke nak enten gen tafsir surat Al-Ma'arij niku sing malaikat niku sa'atun wahidah dadi sak wektu kuwi munggah medun saka langit bumi tekan arsy Gusti Allah. Kuwi ping 70.000 dibandingke sak niku nak mriki detik. Dadi sak detik ening alam donya niku bandingane ening akhirat kok dadi 70.000 taun. Ora kurus 1000 taun. Lah saiki awak dhek agek nuprok sithik ngoten niku umpamane muni Allah lah, muni Allah sing sikil papat kae. Kuwi lak ya sak detik sik ta kuwi ya. Sak detik sik. Ngono nek wong nganggo sikil papat iku sak detik. Lah sak detik kuwi manggon ning neraka paling sithik 70.000 taun. Ngono kuwi. Dhek pancen ngono kuwi. Lah saiki nek jenengan kelen nuproke sak jam ngono ya wis. Emang ngitung dhewe. Terus umpamane le ngonekke wong niku kok kaya kewan sing njuk mlumpat ning nggon pring-pring kae. Ditambe huruf loro kelek rong detik kae. Lah kuwi ning terokane wis 140.000 taun. Durung nek iki ngonek-onekke anake. Wong ki biasane ngonek-onekke anake ki nek durung ngesek kaya di napa? Ngesek rambut durung keriting lah durung lega to nggih. Nek ngonek-onekke anak kuwi nek nesu. Kae kira-kira ngonek-onekke anak ki butuh wektu pirang menit, Bu? Jenengan niku nek sumuring-muring kae to. Lha yang gerak anake durung kejer ki lek isih durung keleren to muring niku. Sing ati-ati neh nek arep bodho njuk nganyang barang-barang. Nganyang diriwangi ngapusi, ya to. Ah nang kono e guru semene kok ana kene semene ngono. Kuwi agek ngono kuwi wis butuh wektu rong detik, 3 detik to niku. Nganyang aja karo ngapusi. Nek ngasek nganyang karo ngapusi utawa tawa karo ngapusi, iki men kono dituku semene iki mosok kowe guru nuku semono ngono barang iki padahal durung ditawa. Ini iki pirang detik. Lha iki kerek ngitung kuwi nang akhirat sembene sampe turuti. Lah urung meneh nak mau sing ingkat kumpul lemah, gitu. Biyen lak wis kula terangke nika, nak kepengin dadi juragan lemah kene ning donya ngingkut-ngingkut to. Saben sekilan sok seksone wong kuwi konyungi lemah bumi tikel ping 7. Oh, dadi nak pengen sugih ning akhirat ening donya ngingkut to. Engko sungginan lemahmu ning pitung bumi niku. Kira-kira jenengan kuat ora nyunggi lemah. Ati-ati pitung bumi, wis pitung rinjing kowe wis. Lah mengke karo kon nyunggi lemah semu kuwi dilebokke neraka jahanam. Lah nalika duncalke nyang neraka jahanam, nyuwun sewu niki wis tau tak terangke to niki, aja kelingan mesti. Begitu lekas diculke malaikat Malik tekan gleng tekan ngisor kuwi butuh waktu ngasek 70.000 taun. Lengkleyang awet culke tekan ngisore kuwi ngasek 70.000 taun. Lak jerune so. Niki neraka jahanam. Mula neraka jahanam niku digambarke genine ngasek ireng. Saking jerune terus saking panase. Tidak masalah lemah memang kudu ngati-hati. Ini ngeragur lemah. Kalau ini kula padha karo sing jeneng kula kebangetan ning ngisi pengajian kecamatan. Jenengan sing dadi pejabat ngati-hati ya ngono. Posone jenengan ora gur nak poso Ramadan. Terutama kan bar Ramadan kudu poso. Posone pejabat aja ngasih korupsi ya ngono kuwi. Lurah-lurah karo camat itu iya ngono kuwi. Jadi ya bisa buka ngono ki
bisa buka ngoten niku bikin salah ngundang Pak Solihin. Iya nek sing ngono kuwi. Dadi mang nginggut lemah ya korupsi ya to. Ngapusi dite wong akeh ya korupsi. Ini korupsi niku kathah lho niku. Wong kadang bojone njuk korupsi dite bojone kok. Iya ora aja. Iya. Karo sing wedok gawane dite 20.000 ya to. Pak cemplung kok tak jit. Malah mampir nang ngene Mas metu kudut sing arek kudu. Iki lak ya korupsi ta kuwi. Dadi iki korupsi lho anggitmu apa ora korupsi iki. Lah kok masih dikorupsi Gusti Allah ya tong jatahe nggo masjid kok. Nak wong wedok njuk korupsi dite sing kakung mboten, Bu. Lah nggih ya ta. Iki padha dadi iki nggo awak dhewe latihan urip sing urut bener ngoten apa. Urip bener ku ya aja angel. Apa meneh kaitane karo srawung tangga teparo sampe turute. Nah sing diterangke Pak Ben mulai ya ide pengalaman dadi bayan niku gitu sini kan. Kahanan-kahanan jeneng masyarakat sampe turute niku ya. Ya pancen ngoten niku. Awak dhewe niku cobane paling gedhe ki mergo urip bareng wong akeh, urip bareng wong liya. Nak jenengan urip ijen iki mah ora didosa ya. Ora urip ijen tak ora didosa. Dene ta. Dadi niki cara kula jenengan sedaya niku nak dosa karo Gusti Allah iki luwih gampang. Nek nak dosa karo tangga karo liyan iki luwih angel ngoten. Kula anggere basa ngeten iki ngapa kok tetep kuliah subuh. Niki kula niku kepengin nek dhewe iki kanthi ketemu ten mriki ngeten iki Gusti Allah wis paring pangapura dosa awake dhewe. Niki lak silaturahim niki karo. Niki harus silaturahim. Dadi kuliah subuh niku hikmahe kathah. Terus saiki umpamane pendak esuk niki awake njodo salaman ketemu ngeten iki berarti kita dosane wis ilang kabeh. Ngoten. Pero sing isi sapa ae, isine kepriye? Allah nggo saiki nomor sekian, ngoten mau. Sing penting tekan kene mulih wis ora duwe dosa. Mungkin kadang awak dhewe mikir isi guru kaya ngono, ning bayangno nak jenengan tak maju. Ampun negerke wong isi lho, ngisi iki abot anggit wong kudu diri wong isi nang wis wengi barang. Iya to, Mas Mugo ngisi nang omah tekan kene mah terpendel kayak sehal itu sinau doan niku kula dhewe iki arep ngene iki yo kadang sinau yo kadang ngono ora ngene yo napa niku insyaallah lah kula sing sinau sak wayah-wayah niku sak wayah-wayah mung sinau niki sak wayah niku alhamdulillah ngrampungke buku telu sak bukune niku kandhele yo 500 halaman nipun rampung sak ben poso niku niku ben amun grumo samocoe nak memang penak tiru-tiru wong. Ayo tak silai buku wacanen. Ayo piye ganteng nawani ra. Tak gane buku maca. Yo niku ngene. Lah maca niku gawe ngabot. Niku. Lek taklim nate kula paringi buku saiki njalukne ya urung rampung ya. Mulane perintah pertama nggon Al-Qur'an napa? Iqra. Maca wae. Jebule maca ki ya abot. Jenengan iku kitabe lak wis ora mbere kitab ya. Ning ndak ning omah njuk diwaca-waca. Yo abot niku. Ning sing penting awake dhewe penting ngaji ngoten mawon. Maca ki abot, ngaji ki wis abot, luwih abot neh nak maca. Mulane berwi Iqra bismi rabbik. Oke, nomor lone faktor ibadah. Nak wis maca lakonana mung sami ibadah bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut semene pangeranmu. Niki tahap nomor loro maca se sangune maca mau dige ibadah. Alladzi khalaq kang Gusti Allah kita. Niki pengetahuan, pengalaman. Dadi nak wis maca wis dige sinau praktek kehidupan pendak dina lho ngoten niku. Mula yo sing do ngisi niku yo ora kudu maca nek njur maca nggih matur nuwun wonten mawon ning nyuwun sewu kadang niku kula dhewe nggih kadang ngalami kok umpamane nek tingkat kecamatan kabupaten mungkin nggih isih penak
persoalan mental niku kadang dadi kendala. Mula ana sing diarani demam panggung, demam berdarah. Babean ketene demam berdarah. Demam panggung iki mungkin wong ku wis kulino ngadepi wong umum, ceramah ngarep wong umum ngono. Umpamane Pak Yan, mungkin nek nang kene ora ndredeg. Coba saya gede kon ceramah nang ngarepe Pak Bupati. Lho nggih niku level-level ngoten niku kadang niku nggih menentukan. Cara kula mungkin nang kene penak wae. Iso-iso begitu dunang Jakarta kon ceramah yo ndadak nganggur atau ndredeg sik barang. Ya bisa sepuluh neng kono ya akhirnya ya kepenak. Ini sesuai dinding yang Jakarta ini tak rembuk bujuku semangat kayak aku melupa rasa Jawa ya aku kono. Sini seminggu niku. Nah aku lo bayang ke bayang dan Jakarta ini yang Jakarta butuh waktu telung dino nak ngaji ninggal ke esok awan sore lagi tuh harus pengsono. Neng kono aling yo ngaji ini kurbisan. Jadi yo wis diyan di telepon niku tiket wat gratis, nginep neng hotel gratis, untuk voucher belanja arep itu untuk belanja gratis aja nih lah ini nengge yon ibu neng kalau terus orawi aku yang mau soalnya ngaji nih ya apa nah berarti kawat dua nih gue diniati ndak bar sungguh nih gue lebur dosa teman lebur dosa ibaratnya nih gue awat dua nih gue lebur dosa gratis nih tadi ini nak butuh kar moro-moro saya kerapat aja dan muka-muka keinginan grupnya sedaya yang lebur dosa benda itu mungkin dikabulkan oleh Allah Ta'ala mungkin saat ini kalau tahun suci ini orang moncok kan ngisi ya pisan-pisan ya kapan-kapan ya Mas Joko mana kok kayaknya kok kapan? Kan Joko sesok siap rak? Ya, nah sesok Pak Ustadz Joko, Joko siapa? Joko Purwanto. Iki beda sithik karo Pak Joko Parmoto, ya to. Besok Mas Joko ya ngisi ngono. Ya ora apa-apa ngoten iki. Liyane nak ngisi daftar tak kae kesempatan. Ngoten. Lah iki sing kok sedo sare tak tari pun gelem. Kok sangkal jenenge Kiai Jumal iki sih ya. Jadi ini, ni yo urung gelem ni, urung gelem. Sirkulan ni, kowe iki raiso nguning ngaji ra apa? Pengalaman mumbien dadi wong rusak iki kandhamu aku sebetulnya. Urung gelem, urung siap ra lawan ni. Nggih, mekaten mugi manfaat barokah minat dunya hatta akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي والدي وللجميع المسلمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوا وسلموا على جميع رحمكم الله